Sampursari Bunda Nurisa kita Klengan Badin Abiantoro Marak Swan Dopo Tasik Ajung Panjalani Burka Tangetan Saking YT Rental Audio Profesional Dibun Kudut Kembali Burka Tangetan YN Multimedia yang sampur kondang ugi Nika mboten anu bapa gak iso ngarani apa nek nang kono kuwi aku. Swaga Bunuri niki wau sampun pikantuk sasmita saking Bapak Lasno ingkang mengku gati. Ya. Loh. Aku wis matur karo prayere re. Ini Damsari lali janjine tayub ngono kok. Oh, sing kedua. Oh, kedua to. Ya. Caping gunung, podang kuning. Podang kuning. Kuisik. Kantor kunjung pertamu semoga wonten Batara campur sari. Digarap gagrak tayub nih. Ayo. Pesanipun pun kadang-kadang sambing. Sapi lenggat lenggut. Nah. Batara Campur Sari Bapak Ibu ingkang sampun pikantuk tandha beksa semoga sampun jangkep. Ayo mbok nyambut gawe. Jor
Spesial malaikat terkunjuk para tamu pandemen gede-gede langgam Jawi pun pindah takkan sinami laras sesarengan Bunda Nurisa kita potet jadi pundang kuning. Sora kasar.
sampun kapiarso Bapak Lasno.